Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa na'fana bi ulumi fi daraini amin. Ya Ali ya Ali, innar rajula satamane wong lanang iku laya baluhu yakti tumeka sapa rajul bil khuluqil hasan kelawan budi pakerti al-hasan ikang bagus. Tumeka darajata shaimi ing derajate wong kang poso alqaimi kang tangi bengi almaghazi kang iku wong kang perang fi sabilillah ing dalem dalane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi antane wong niku bakal entuk derajate kaya dene derajate wong sing poso tur posone melek bengi ibadah dening Gusti Allah Subhanahu wa taala kaya dene derajate wong kang mangkat budal perang ing dalem dalane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inggih punika ketika kula panjenengan sedaya menika iso nggadahi budi pakerti ingkang sae. Jadi pakerti kula panjenengan sedaya nalikane ngadepi dateng tiyang sanes niku kang nggadahi budi pakerti ingkang apik, niku wis kaya dene ganjarane derajate wis kaya dene derajate wong sing poso tur melek bengi. Nggih, awake dhewe poso ngeten iki karo melek bengi kadang wong nggih posone wae isa mbuh-mbuhan. Pemoleh-moleh begini, maksudnya buang-buan niku bener-bener ganjarane ketompo kabeh dari Gusti Allah Subhanahu wa taala napa mboten. Nggih. Kadang teng atine awake dhewe kadang enten napa perkara sing dadekake ganjarane ilang lan sak pinunggalane awake dhewe dereng ngerti. Ning niki positif. Ketika kula panjenengan sedaya iso ngadepi dateng tiang lintu kanthi budi pakerti ingkang sae, fa insyaallah derajate kadirine wong derajate wong sing poso, posone ditampa dening Gusti Allah Subhanahu wa taala, ora mung poso tok tur poso sak melek bengine. Alhamdulillahirabbil alamin. Lan yo entuk derajate kaya dene wong sing mangkat perang sabilillah. Perang sabilillah niku mati dhewe mati syahid. Awake dhewe nek pengen entuk derajat kaya derajate wong sing mangkat perang sabilillah ya iso duweni pakerti sing apik marang sapodo padha menungsani. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali ya Ali, kun ana sira iku basyasan wong kang sumeh. Fa innallaha mongko sak temene Gusti Allah iku yuhibbu temen sapa Gusti Allah al-basyashina ing bira-bira wong kang sumeh. Awake dhewe praupan wajahe kon wajah sing sumeh. Nggih, aja bengsengat karo besengut. Nggih. Niki termasuk budi pakerti ingkang sae niki duweni praupan wajah sing sumeh. Nggih. Angger ketemu wong sumeh. Nggih. Paling ora ya mesem, paling ora ya nyopo lan saben nunggalane. Aja sampe duweni wajah sing besengut. Agar ketemu wong langsung ditekuk kabeh wajahe. Nglumpuk dadi siji nang tengah. Lan ku ampun. Wa yabghadu lan bendu sapa Gusti Allah al-abusa ing wong kang disengut al-kariha kang galak al-karihal wajhi kang galak wajahe. Lho Gusti Allah mboten seneng. Dadi kok ana wong anane li arep besengut karo wajahe engko wajah sing serem, wajah sing gualak, niku Gusti Allah ora seneng. Nah arep disenengi Gusti Allah nggih awake dhewe kudu duweni praupan wajah sing ajer, sing sumeh, sing sumeh sing sareh. Niku insyaallah bakal ditresnani dening Gusti Allah. Ora mung Gusti Allah sing seneng, ya sing petuk kali awake dhewe mesti nggih seneng merkawai dini nggih sumeh atas ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali he Ali,
Rasul ibadati utawi kepalane ibadah utawi pokpokane ibadah iku asumtu meneng illa bin zikrillahi angin saking zikir marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho meneng niku wis apik apa maneh menenge ditambahi zikir marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, meneng kanthi zikir niku bakal dadi rasul ibadah. Bakal dadi ibadah sing paling top ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali, ya Ali. Kasratun naumi utawi akeh turu utawi kakean turu. Enten sing kakean turu. Kurang turu. Oh, sing ngaji enten sing sare. Ketake rombongan yo. Lah niku mboten kakean turu nggih. Wong keturon nggih. Orang yang turu jenenge keturun saking menahi. Ini kata dawuh kasratun naumi utai kakean turu. Iku tumi tu mateni apa kasratun naum alqalba ing ati. Kakean turu niku ndadekake atine gampang mati. Nggih. Ini bener-bener sing niate turu tenan. sing niate turu tenan muka yang bendino ngono ne arep turu karo turu tok niku wis boh ora tau mbet gawe ora tau melek ora tau ora ora tau ngopo. Ngomah turu mangkat ngaji nggih. Ning turu lak tenggen panggonan ngaji nggih. Saya lumayan. Bismillahirrahmanirrahim. Tumitul qalba. Nggih. Dadi nek kakean turu, akeh turune niku bakal ndadekake bakal mateni ati. Atine dadi peteng, atine dadi prungsang. Nggih. Atine prungsang, nggih, estu tenan. Kok kula mbiyen tau jajal. Tau jajal kula, teng pondok niku tak jajal tenan. Pokoknya orang ngopo-ngopo, serang rapo-ngopo, pokoknya melek sholat turune, melek sholat turune. Kau tahu tak ni? Melek ni bukan sholat dok. Iku pas orang ngaji, dan kau tahu pas orang ngaji, pokoknya agar orang ngopo-ngopo turu. Kau tangi-tangi sholat, harus sholat turune. Oh rasanya ni kau gak awak erape nak lumkrah di hati ni kau gak. Iki kok kaya piye nek peteng ngaji nggih sebule pancen bener niki tumitul qalba nggih rasane niku prungsang ora tenang wis pokoke nggih ora penak dengan ati niku ora penak niku nek kakehan turu wa tuzhibul baha lan yo ngilangake napa niki cahayane wajah dadi bengep wajah dadi bengep nggih sutur nggih. Kakean turu ki wajahe wis ora sumring ablas ya. Pokoke wis ngoten iku lah. Benget ngoten iku wis bentuke. Nggih niku bener berarti niki dawuhe niki paten bener nggih. Tuzhibul baha ngilangake cahayane wajah sing maune ayu, bagus, ganteng ngoten iku mergo kakean turu dadine wis bentuke elik ngoten iku. Meneh ora adus wisan tambah. Kakak turu ora tau adus nggih sapek tenan wajah. Nggih bener nggih berarti dawuhe nggih. Bismillahirrahmanirrahim wa qasratu dzunub lan utawi akeh dosa, kakean dosa iku tumitul qalba ya mateni ati. Wong sing senengane nglakoni dosa ora ketang dosa cilik ning kok istiqomah dilakoni niku bakal metengake ati. Wa tusiru wa turisu lan marisi apa kasratu dzunub akeh dosa annadama ing getun wong kok kakean nglakoni dosa iku dosa cilik boten iku dosa cilik iku dosa gedhe niku mengke bakal entuk tembe akhire bakal gedhe.
tun mesti niku. Yo biyen nom-nomanku kaya malah tak gawe kok ngono kaya ngopo. Ngoten niku anane mung getun kalih getun. Getun niku teng arep napa teng mburi, Pak? Teng mburi nggih jebulane nggih. Tiwasane ngoten to nggih. Tiwasane biyen, tiwasane wingi, tiwasane biyen kok yo tak gawe ngono kae yo ngopo. Niku jebulane getun ki teng mburi. Mila niki mung didhawuhaken dening dawuh wonten ing kitab menika aja sampe adewi niku kakehan anggene nglakoni dosa. Nggih nek dosa niku nggih sak wajari wae. Nggih sak wajari niki kan dawuh malih. Ya Ali he Ali man utai sama ne wong iku an ama aweh nikmat sapa Allah Gusti Allah Ali ing atase man fasyakara nuli mongko nuli syukur sapa man nggih entuk nikmate Gusti Allah syukur wa taala hulan nyoba sapa Gusti Allah ing man fasabara mongko nuli sabar sapa man entuk nikmat syukur nek entuk coba ya sabar nggih wa asaalan gawe ana sapa man fastalfaro nuli mongko nuli njaluk ngapura sapa man nggih bar gawe dosa terus njaluk ngapura. Nah niku wajare wong niku wajare awake dhewe ngeten iki nggih pantese nek awake dhewe niku wis pokoke nggih uripe teko ngeten iki entuk nikmat disyukuri ya alhamdulillah kok semangsane entuk coba ora kepenak awake ke ora kepenak nopo ni, ke rizki ni rada seret, ke sing sabar. Kok semangsane awake dhewe niki dilalah jenengane menungso niki wa asa'a gawe ala utawa nglakoni dosa. Lek ndang-ndang istighfar njaluk ngapura marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yo, niki tasih wajar. Lho ngeten iki lho dakhalal jannah. Mlebu swarga alhamdulillah niki murai Gusti Allah marang awake dhewe niki kados ngeten nggih dikai nikmat ya awake dhewe kon seneng-seneng marang nggunakake nikmate niku ning le nikmati le seneng-seneng kalih nikmate ya sesuai kalian syariate Gusti Allah nek entuk nikmat kon menikmati kon nyukuri wis pokoke digawe kepenak. Entuk nikmat digawe kepenak. Wektalah nalikane entuk susah ya sing sabar ora usah kakehan gresah. Nah ketika awake dhewe kok keblasuk nglakoni dosa ya lek ndang-ndang istighfar. Lah ketika kula panjenengan sedoyo iso nglakoni perkara telu niki insyaallah mesti mlebu swarga. Penak to niku? Gampang mboten? Entuk nikmat syukur, entuk coba kon sing sabar. Gampang napa mboten? Nah, entuk coba sabar napa enggak usah. Nah, entuk nikmat niku gawe poya-poya apa gawe sedekah? Jadi lak kepenak to niki nggih. Rumuse niku nggih mung telu tok niku. Awake dhewe niku nak bar lakoni dosa niku lek ndang njaluk ngapura marang Gusti Allah apa diterus-teruske. Padang awake dhewe bisa diterus-teruske nggih. Nek wis ngerti ngaten iki pokoke lak bar gawe dosa lek njaluk ngapura. Ning kadang menungso niku ya jenengane menungso niku nyep digodha setan. Ketika awake dhewe niku bar lakoni dosa nggih. Niku nak arep lek ndang istighfar, lek ndang njaluk ngapura, lek ndang wudu, lek ndang napa ngibadah ngoten ku rasane kan kaya wah aku iki kok kotor men ya, kok dosane kok gedhe men rumangsane. Dadi karo setan iki dikomporisan yen wong dosa kakehan dosa iki ngibadah ora pantes. Ngoten niku kadang ya wong kok kakehan dosa wong kakehan dosa iku nak istighfar kira ditampa Gusti Allah. Niku lak setan lak ngoten niku. Nggih, awake dhewe nyok ngoten lho. Ya awake dhewe nak bar nglakoni dosa niku kadang arep istighfar niku abot. Mergo nggih dibot-boti setan niku. Ya ora wangun bar dosa bar nglakoni dosa kok istighfar penak men ngoten setan ngoten niku ning gedhe.
Ternyata boten. Dawuhi pun wonten ing kitab menika dipun dawuhaken wis pokoke nek jabar gawe dosa lek ndang njaluk ngapura, insyaallah mlebu swarga. Mergo pangapurane Gusti Allah niku dalah pangapura sing luwih agung tinimbang dosane awake dhewe. Sing penting wong nek akeh dosane niku lek kon istighfar, tobat marang Gusti Allah, njaluk ngapura marang Gusti Allah, insyaallah bakal di ngapura dening Gusti Allah. Ning kok malah nuruti hawane setan wae. Wis ora usah teruske wae, teruske wae. Kakean dosane ora wangun. Wong kakean dosa ki salat ora wangun niku setan ngoten niku. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Takhalal jannah min ayyi babin saking endi-endi lawang sya'a kang karep sapa mandu mlebu swarga milih-milih lawang sing sakarepe dewi. Monggo panjenengan pengen mlebet swarga lewat wetan kulon po kidul polor nggih. Alhamdulillah lawang sakarepe kok sakersane sakarep milih dewi nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya alihi ali la tafrah ojo banget bungai sapa bunga kang lanjut la tafrah ojo bunga kang lanjut bunga ning bungae etok-etok bungae bungae bunga gawi-gawi. Inna allaha satamani Gusti Allah iku la yuhibbul farihin or la yuhibbu radem sapa Gusti Allah al farihina ing wong-wong kang bungah tapi lanjut koyone wah poso-poso dengan bangganya ngestek awan-awan wah nguya nguyu karo dak wujud rumangsane wis weneng padahal ning jero atine niku ya isih duweni bebane aku poso-poso kok wujud rokokan ngombe es ngene kok ora poso ngene iki lak ya dosa nggih niku wong sing bungah ning lanjut. Dan niku sing rapi senengi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala kados ngoten. Wa alaika utawa wong sing etok-etok wis pokoke kaya wong sing seneng-seneng dhewe ning senenge adalah seneng mergo nglakoni kemaksiatane. Niku wong Gusti Allah ora seneng. Wa alaika lan ing ngatasé sira netepo ning ngatasé sira bil husni kelawan khususah. Fa inna Allah maka sa'ata min Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Gusti Allah kullah hazinin ing saben-saben wong sing padha susah. Susah mergo napa kok disenengi dening Gusti Allah? Nggih, susah mergo wedi marang Gusti Allah. Jadi ketika awake dhewe niki duweni rasa khusyuk, duweni rasa wedi marang Gusti Allah, niki awake dhewe niki bakal ditresnani dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jenengane wong wedi nak wedi tenanan niku nak ana napa sing dilarang karo pangerane niku mesti ora bakal wani nglakoni. Nggih, beda karo wong sing gayane sok seneng-seneng wae. Wow. Nggih, gayane sok seneng-seneng poso-poso awan-awan ngesteh wae to. Niku lak senenge lak mung ngethok-ethok ngoten niku. Ning jenteng jero atine asline duweni rasa rasa wedi marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nek wong sing ora seneng ning Gusti Allah, luwih apik dadi wong sing wedi marang Gusti Allah, mergo nek wedi marang Gusti Allah niku bakal nggedhekake takwane awake dhewe marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Ya alihi ali ma min yaumin ora iku tetep setengah saking dino jadi din kang anyar. Illa wa yakulu angin ngucap sopo yaum jadid. Nggih. Ana ne dinane sing dilakoni awake dhewe ben dina niku anger sesuk dinane anyar malih. Sesuke anyar malih. Dadi ben dina niku dalah dina sing anyar kanggone awake dhewe. Lah dina sing anyar ketika menyambut pagi kula panjenengan sedaya dina niki ngucap marang awake dhewe enten sing do ngomong dinane niku mesti bakal ngomong marang umat manungsa. Ya abna adam, he anak adam, anak utawi ingsun iku yaumun dina jadi dun kang anyar. Wa ala amaluka lan iku tetep ing ngatasé
ngamal iro syahidun utami seksi fangzul mongko ningalono maring parang maza ing opo taf'alu podo agawi sopo siro ing zat. Ini menungso anggar isok ngonton ini kata dinone awa edwi juga yang dilakoni sama saya ini dinone pun ini Ahad sesok dino Senin lah dinone Senin itu nang isok-isok do matur do sanjang kali kelopan jenengan sedoyo sanjangnya ini pun hei anak Adam aku ki dino sing anyar saiki taiki dadi dino sing anyar kanggo nyawakmu wargane sing wingi wis lewat saiki dinone ganti meneh dino sing anyar titenono aku iki bakal dadi seksi sangka kabeh ngamalmu sing bakal mbok lakoni ana ing dino sing anyar iki fangzur madza taqal eh nak ngerti ngono. Nah ngerti setiap dino niku bakal dadi seksi ne awake dhewe saking setiap napa sing kula panjenengan sedaya lampahi ya pun fangzur madza taf'al sing ati-ati le lelakon niku kondo sing ati-ati diteliti bener-bener ngamale ngamal sing apik napa sing awon ning kok delalah keblasuk lakoni ngamal sing elek ya ndang-ndang istin far nyambungun ngapura marang Gusti Allah Subhanahu wa taala kados dawuh ingkang wonten ing saderenge kula wau wallahu a'lam al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratul mustaqim siratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladhi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna ssalata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu
samawat Al-Ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhni Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum Wa la yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sya' Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardu Ala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'adzim Astaghfirullah al-'adzim Astaghfirullah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim Sayyidina Muhammad Nawila dikran da korban ilallah Abdal zikri la ilaha illallah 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 sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah Subhanallahil azim Subhanallahi wa bihamdihi Subhanallahil azim Subhanallah adada makhlakullah Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun Wa salamun ala mursalin Alhamdulillahi rabbil alamin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Wa ala sayyidina Muhammad Sayyidil awalin al-akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala Subhanallahi rasulillahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin Alhamdulillahi min hamdi syaibin alhamdi ya'afin ya'amun ka'fi masjidah Ya Rabbana lak alhamdulillah man bagul jadalik al-karim azim sultan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Salatan tunjina bi'an jamil ahwali wal afad Wa ta'udilan jamil hajat Al-Quran jamil sayyat Wa ta'rifa'na bi'an daka'ala darajat وَدُبَلِّغْنَا بِالصَّلَاةِ مِنْ خَيْرَاتِ فِي الْحَيَاةِ وَبَعْدَ الْمَوْتِ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَلِوَالِدَيْنَا وَارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانَا صِغَارًا وَاغْفِرْ لِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَالْمُسْلِمِينَ وَالْمُسْلِمَاتِ الْأَحْيَاءِ وَالْأَمْوَاتِ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ رَبَّنَا ظَلَمْنَا أَنفُسَنَا إِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ ارْحَمْنَا يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ اللهم بلغ وتقبل سمع قرآن رمضان اللهم اهدي التوسل ورحمة النزل وصدقة متقبلة إلى حضر سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم لأرواح أولاده وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام ومن جميع إخوان من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين وأتباع التابعين لهم بإحسان جميع الملائكة المقربين Sembilan hal Nabi, sembilan hal Nabi. Adin Korea, Aman Amr, Ismail Fada, Fiyadi Dirah, Baik Bin Fiyadi Korea, Aman Afam, Fiyadi Buka. Sembilan hal Nabi, Kuburin Nabi, Aba Ina, Umahatina, Kita Tina, Kita Tina, Wali Akhina, Akhwatina, Kuriba Ina, Maalimina, Asadizina, Alaih Hamukul Wajib Wadi Alina, Wa Umman Nurahijim Al Muslimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa ala kulli shay'in qadir rabbana zalamna anfusana illam taghfir lana hamna lana kunanna minal khasirin irhamna ya arhamar rahimin irhamna ya arhamar rahimin irhamna ya arhamar rahimin Allahumma balli wa taqabbal sam Qur'ana nur wa ta'awana wa hadiya tawassila wa rahmatan nazila sadaqata mutaqabbalina hamdi sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam li arwahi auladihi wa azwajihi wa الكرام من جميع أخوان من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى دين جميع الملائكة المقربين ثم إلى حضرتكم بربان السلطان الأولياء شمس القادر الجيل رضي الله عنه وإلى حضرتي وإلى حضرتي من كان اسمه مذكرا مقدما وصولهم وفروعهم وشيخهم ونسمن دنسمهم أجمعين أن الله أعلي درجاتهم في الجنة وأعلي بركاتهم
asrari man wali ma'lumi manafati bidini wa dunia al-akhirah wa anallah arhamu maghfir lahum Allahumma ajil qabrum radhatan riyadu jinayun ala tajal qabrum hufratan hufarin niran Allahumma la tahrimna ajarum wa la tartinna ba'dahum maghfir lana lahum Allahumma anzir rahmatan maghfirat alihim irfa' lahum darajat wa da'irfa' lahum al-hasanat wa kafir anhum sayyat Ya ayyatan nafsum mutmainnah turji ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima rabbana la tusyrik qulubana ba'da idh hadaytana hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana innaka jami'un islamu la rayba fih inna Allaha la yukhliful mi'ad tawaffana muslimin wa arhamna bis-salihin Allahumma anfa'na bima 'allamtana 'alimna ma yanfa'una zidna 'ilma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ashabihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil 'alamin al-fatiha Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil 'alamin Ar-Rahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وجميع المسلمين آمين تقبل الله منا منكم تقبل يا كريم هدانا الله وإياكم أجمعين وعفو منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته